Lha, jane piye to, Pak? Pak motor neng-neng ae. Ini mendem apa piye? Woi! Iso. Bongko ora we. Engko aku budal nagih gak tak doping dhisik. Apa ya tatak aku? Lah, lak ngene kan ya rada kandel to ra iku. Umpama ngadepi wong kan rada tatak. Lah. Manan, ngadep sik. Nyapa to, Pol? Ora ngerti wong sak kesusu iki. Rene dhisik to. Wong penting iki. Wah, ha iki. Laris. Ya Allah. Kok jane ta manusia model kayak ngono kuwi? Piye, Pol? Kowe apa periksa to? Lah sapa sing arep periksa? Lah wong kene jek sehat walafiat. Lah terus nyapa kowe menyok aku iki? Nunggu kene dhisik lho. Kowe arep tak jak seneng-seneng. Hah? Seneng-seneng? Seneng-seneng piye to, Pol, maksudmu iki? Iki lah aku nggawa, Man. Apa wi? Ya kaya sing dombe awake dhewe dhisik to. Weh, kowe kan iso panggang ngono dan pegel aku. Alah ra mendino, Man. Ben awake dhewe iso ngombe kaya dhisik ngono ki lho. Kuwi nek yo dhisik to, Pul. Aku saiki mantri. Alah. Mantri kerek kok. Kere piye to? Lah kuwi buktine mantri ya aneh-aneh tumpakne panggah kuwi. Liyane padha numpak mobil. Rumangsamu kuwi lelek rezekeni len. Iya. Sik to, Man. Tak jane iki aku sanksi karo statusmu. Kowe dadi mantri gablek ijazah ora to? Rahasia pula masalah kuwi. Wes rasa bayar jasa. Oke, Man. Wes saya ndas sak gelas lho. Hiburan. Hiburan kok hai lho. Hiburan ya dolan-dolan kono to, Pul. Rumangsamu dolane gak butuh duit. Lah piye? Wong pelisane ya butuh modal to. Ngene lho, Man. Wong sak kelas awake dhewe kuwi lho. Ciu sak botol wis iso gawe bahagia. Beda karo wong sing sugih-sugih ki lho, Man. Sing duwite juta-jutaan. MM-an. Rumangsamu kuwi mane ndi? Sapa sing genah? Bah mangane ning sawah, bah mangane ning kebonan. Napa ngurusi wong iki? Kowe iki tak duduhi, Man. Lak wong sugih mangane ning Singapura kono lho. Lak aduse kuwi ning Jerman. Lah terus ngisinge nyandi, Pul? Lah lak ngisinge kuwi ning Itali. Bayu, lah kok adomon to, Pul? Ya bebas to, Man. Wong duwe duit tok Lah terus turune kuwi ning Gaza. Hah? Gaza? Apa pengen kejeblokan bom bias e? Dino iki lho, Gaza aja perang. Oh iya ya. Kok Gaza to, Man? Kuwi jek rada ngidul ngono lho. Jenenge Juki-juki kuwi lho. Juki? Alah, kuwi jenenge Turki celong kenclong. Kok Juki? Lah ya kuwi lho. Wes, gak usah ngurusi wong sugih. Ngurusi awak dhewe-dhewe. Oke, Man. Wis ndang ayo sak gelas lho. Sepurane, Pul. Saiki aku lagi rasane. Lah mangkane kuwi, Man, ngombe yo ben gak lali. Tenan, Pul. Saiki aku spray hai. Alah sak gelas lho, Man. Ya penghormatan. Yo wis, sak gelas tenan lho ya. Yo.
Angel. Pul, kita ngombe apa ya? Kau enak Rami? Ya kayak biasa nih teman. Cuma kamu tak tambahin susu karo madu. Berarti kita jangan awak sehat no? Ya jelas. Iya tambah. Oke Pul, lanjut. Enak kok. Nanti nih udah mentawani anyi-anyi man, saya man. Tak jane mak dilamitina gitu. Ini bojone emang sawah. Nguk tanduran jagung. Lah padahal sawah-sawah ini mbane tanduran jagung tok. Lah terus nek ndine aku golek iki. Aku mbi goblok men. Ora teko ancer-ancere. Ya wis man. Sakrene jamune wis entek. Aku tak budal nagih dhisik. Masalahe tingko aku balik lak gak nggawa duit. Ora sida dipongor nglambeku karo mendel. Yo Pul, aku dhewe arep mriksa sapi meteng e. Wis. Pul, Apane teman? kapan-kapan ya? Ini aku cocok e. Cocok ya cocok. Tapi ya kuwi awakmu ya kudu wul. Gampang masalah wuli. Mosok ora percaya karo aku to. Mantri Jaiman. Oke Pak Mantri. Ya, ya ngono lho. Sik ya. Oh alah Pul. Jenenge wong ora pengen berkembang. Mosok kalah karo aku iso dadi mantri. Senajan ijazahku ki tukon. Tapi ra masalah. Yang penting kan aku jadi mantri. Wah, jantok angeleran toh. Ngapa ki? Cucu motorku kabur toh. Masuk kabur terus medun. Lho, jane piye to kae? Pak motor neng-neng ae. Jane mendem apa piye? Hei! Iso. Bongko ora we. Tulung. Ini lagi gara-gara mas jempol. Aku malah oleh molo. Aduh. Dan pergi aku. Aduh. Tulung.